Suatu saat Umar Amiril Mukminin itu mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khawlah, wis tuwek, wis tuwek, wis renta, wis bungkung. Ontane Umar itu dicekel, dicekel khitomi, khitom kendaline. Ya, kengkange, tali kekange. Umar dikandani ku dilu, itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak omong ora iso ngakhiri. Iku sekunane kuno. Iku ora wong Indonesia, ora wong Arab. Iku cara Indonesia iku nanti kula hitung diomongi jam 11, meh ape enteke wektu dhuhur, sampai meh 2:30 mbok jam 3. Pokoknya sedurunge dhuhur nganti meh entek wektune dhuhur, anggapnya jam 11 sampai meh jam 3. Wah, pasukannya ngamuk. Piye Umar? Akhirnya bareng meh dhuhur, ngapunten gini, entek asar, apa asar, entek dhuhur, ngapunten gini iki kula dereng dhuhur, tak dhuhur iki. Mengke terus no. Roh sopane ngono pasukan Umar tanya, "Limadza ya Amirul Mukminin?" Masyhur jana. Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah Khaulah yang ketika protes didengar langit tujuh. Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau mendengar? Pangeran wae min fauqi sab'i samawat, dari langit tujuh ngrungokno Khaulah, kok aku terima Umar. Kang umpama aku ra wedi zuhur entek tak rungokno sak entek omongane. Piye gitu. Ben sampean tau ngaji fikih ya, dadi ben tau ngaji fikih. Dadi fikih itu baku ya, al walad lil firas walil ahir al hajar. Untuk menafikan anak dari bapaknya itu nunggu sama-sama berani sumpah nopo? Li'an. Iku surat Li'an sing disebut ning surat An-Nur, surat nopo? An-Nur. Terus nopo? Biqaulil wahidi kelawan pengucape wong siji masalan kelan umpamane li zaujati maring bojone wahid. Anti alayya kadzuhri ummi. Anti utai sira alayya ing atase ingsun iku kadzuhri ummi kaya gegere ibu ingsun ummahati. Dadi kula ngaos namung niki nggih, mengke dalu kula langsung wangsul wonten acara keluarga, terus mengke dalu jam kali napa jam 3 kula menawi langsung wangsul. Ummahatikum ing dadi ibu-ibu sira kabeh kal ummahati tegese kaya ibu. Fi tahrimiyah ing dalam harame zaujah bidzalika kelawan mengkono-mengkono zihar. Mergo li adi dzalika krana kaitunge mengkono-mengkono zihar fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah diitung tolakon ing tolak. Wa inna ma tajibu ang mestine wajib bi kelawan ikilah zihar apa al kafaratu kafarah bisartihi napa bisartin ana hak napa bisartihi kelan syarate wujubil kafarah. Kama den perkara zikra kang mesti disebut apa ma fi suratil mujadalati utawa mujadilati. Nak umume iki mriki maca mujadalah apa mujadilah? Umume umume. Ndak boten surat mujadalah atau mujadilah? Mujadalah nggih. Fi suratil mujadalati ing dalam surat mujadalah. Nggih sakjane niku normale iku mujadilah Kang, tapi terkenal mujadalah ya wis melok-melok sing umum ae. Ben melok aktsaru ahlil jannah. Al-Buluwi. Diceritane ngeten lho Kang, ben sampean ngerti. Riyen zaman jahiliyah, iku nek ana wong kok muni bojoku dik kowe iku mirip ibuku. Lah mirip ibu kan haram dikeloni. Ibu kan haram dikeloni. Berarti kena mirip no bojomu ning ibumu berarti bojomu katut haram dikeloni. Mergo wis kadung mbok serupano mbek ibu. Lah iku zaman jahiliyah, ngono iku jenenge tolak. Ngono iku jenenge apa? Tolak. Ngono. Lah Khaulah binti Sa'labah iku wonge ayu. Ora usah tak critakno jorok-jorok wis. Wonge ayu. Mestine wong ayu ku wis mbok bokonge menarik mbok piye pokoke walhasil iku pas sholat sujud iku mergo barkat mbok piye sing lanang teko iku tertarik. Tertarik gak iso ngempet jaluk. Wis wis cerita. Ya ora usah bayangno. Nah wong Jawa kan gak pati hiber wong pakanane mendoan. Wong Arab pakanane daging dadi kok coba bayangno. Dadi aja ngempet sedih lah wong Jawa iku ya wis melarat pakanane mendoan, pikirane utang. Wis ora ngarah hobi ngono iku wis minat iku berkurang, wah. Paham ya? Kowe coba bayangno wong Jawa iki bayangno wong sugih pakanane daging, ora ana BPKB temangsang iku wis pikirane. Dadi ku ojo pikiran. Lho nggih lho, kita warai ilmu niki ilmu tenan. Saya ini kan peneliti kitab. Nate melihat, kalau kan gadah TV parabola, angger dalu tak setel TV Yaman, TV Arab Saudi. Kalau kan iso bahasa Arab. Sampean ya iso menawa cuma ora ketara. Ini kisah nyata ini. Ada orang Yaman tuh istrinya empat. Diwawancarai istri pertama di satu rumah. "Kenapa Anda tidak cemburu?" Doroh, maru bahasa Arab doroh. لماذا لا تغيرين بضرتك. Jadi saya yang kenapa kamu tidak cemburu sama maru kamu, sama apa, poligami kok, bojo kedua apa? Madu. Cara Jawa maru. Jadi istri pertama itu, "Saya yang menyuruh." Loh, kok aneh? Penanyanya tuh wong Indonesia, wong-wong ini lho, mendoan-mendoan di sini. Mendoan tempe, terus sampai apa? Urapan ini apa? Cara gini. Lalapan apa? Gudangan apa? Gak sing iwake ote-ote. Ora lho, wong esuk-esuk lho wong Jogja mana kok gudangan apa? Lawu ya apa? Gak iwake lho. Mendoan ya, bakwan ya, ngono kan gak hiper. Ternyata apa? Istrinya itu tidak kuat melayani suaminya karena pakanannya daging wong apa? Supaya dia tidak korban sendiri, nyuruh suaminya tuh nikah lagi. Jadi dia tidak jadi korban hipernya. Ketika kedua cocokan mbek sing pertama. Ya ngono kon rabi. Akhirnya makanya mereka itu seneng. Nang Jawa kan ora. Bojo sitok wis seminggu pisan. Oh, mendoan mbek utang. Wah, iku wis meruntuhkan. Wis ora usah takok jero-jero. Sing penting kamu mau mendengar beda. Mulane kok takok wong Arab bojone kok tenang. Lho, sing ngongkon sing wedok mergo mau dadi korban sendirian gitu. Mulane ngaji, ben aku delok ning TV parabola gue. Ya sing lanang melok wawancara guyon. Dadi beto. Mulane mau sholat, sholat tuh ngenteni pirang menit, ora sabar. Pas sujud tuh mung ning gone ning riwayate iku فسجدت فأعجبت عجيزتها, maksudnya roh bokong itu tertarik. Langsung ngajak. Ngajak sing wedok ora gelem lemas pas lagi bar sholat ngene iki. Dijak ra gelem, tersinggung, cara Arab dhisik nak tersinggung أنت علي kalau wis nak ngono statusem koyo ibuku. Iku marah yang tertinggi, dijak ra gelem iku ngene iku. Nah, singkat cerita, bareng wis kadung muni ngono, wis bar salat, wis wayahe tampil, dijak gak gelem, padha ra gelem. Mergo nganggep ngono iku talak ngono sejarah. Paham ya? Wah, susah. Padahal wis kadung tuwa, maksudnya wis anak akeh. Sing wedok iki rada jorok. Jorok ku ya jorok. Matur. Pertama sing lanang sing matur, "Ya Rasulullah, saya ngalami gini-gini." Nabi karena belum ada panduan Islam, Nabi itu kan orangnya jujur, gak pernah ngakal-ngakali hukum. Ora koyo wong saiki ra iso-iso diisak-isakno. Nabi mboten, nak dereng enten wahyu nggih mental. "Ya Rasulullah, saya ngalami gini-gini, menurut jenengan sepundi?" لم ينزل في شيء, aku rung entuk wahyu. Enteni ae. Tapi kula pun kepengen kumpul malih ora iso, wis kadung dzihar kowe ora iso kumpul sik. Wis. Akhirnya Khaulah bojone gak terima. Mulane bolak-balik wong wedok jos tenan. Wong lanang matur Nabi ra tuntas, wong wedok tuntas. Mulane sampai قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. Allah itu mendengar omongane wong wedok sing bantah kowe Muhammad. Jadi Nabi rung tau dibantah wong lanang, bantah wong wedok tau. Dilabrak. Wah, Khaulah marani, "Ya Rasulullah. Jare jenengan darani dzihar iku talak." Lah, pancen hukum dasare ngono iku ning gone hukum hukum sebelum Islam. "Ya Rasulullah, kula niki wong wedok. نثرت له بطني. نثرت kula gelar weteng kula sing apik teng dene dekne. Wis dekne ngentekno ayu وأكل شبابي, ayu kula dientekno mbek bojo kula. Bareng aku tuwa terus jenengan ngukumi kula ora bojone, kok enak. Nak anak kula di rumah dekne do sia-sia. Wong jenenge wong lanang ra iso ngrumat anak. Tak nak rumah kula ya sia-sia, wong aku ora duwe dhuwit. Sing jelas hukumnya aja talak." Nabi dulu pabrik. Nabi wonge jujur, Nabi apikan kang ora kaya mubalig terus ngomong hukum ora ahli-ahli ini ngomong. Nabi mboten kersa. Ya wis ngono sih, pokoknya sing penting aja kumpul sih, ora ono hukume. Ngono terus nganti ping telu, terus ujug Nabi mlebu kamar. "Ya Rasulullah, tak laporo Pangeran jenengan. Jenengan tak laporo Pangeran, kok aku mulai sungkem lapor ning Pangeran. Bahwa hukum ini tidak benar, harus dibatalkan." Kok penak apa? Wah, akhirnya sujud. Sujud, "Ya Allah, bahwa dzihar kayak talak itu tidak fair." Pangeran diterangno. Gak muni. Ini wong wedok kacau kacau kacau. Mulane kena dilawan bojomu, Pangerane dilawan. Pangeran deh. Wes larang wedok barang barang. Sujud dongane ngono, "Ya Allah, ini hukum gak fair. Tolong beri keputusan yang jelas." Bareng-bareng sujud nangis, tapi wonge ikhlas. Jibril turun ning Rasulullah nurono surat Mujadilah. Manane mujadilun wong lanang gak, tapi mujadilah wong wedok sing madoni Kanjeng. Akhirnya pas cawe itu sowan Nabi, Nabi mau mengsem. قد أنزلت فيك. Wes diturunkan kuwi ayat iki. قد سمع الله قول التي. Jadi maknane قد سمع temen-temen midhanget sapa Allah Allah قول التي ing pengucape wong wedok تجادلك sing bantah kowe. في زوجها ing dalem bab urusan bojone. Jadi dia demi mempertahankan bojone nglabrak Rasul, gak terima nglabrak Pangeran wong wedok. Iya. Lho, mujadilah maknane mujadalah debat, debat sing kasar iku maknane. Mboten musyawarah, Kang, redaksine Pangeran madoni, mulane kiai Jawa nak maknane madoni, madoni iku nadane tinggi terus ngawur lho jenenge. Ngabrak. Wah, akhirnya terus dzihar dibatal bahwa dzihar itu tidak talak. Jadi yo berjasa deh ini. Nah, terus singkat cerita, wong ini sepuh. Khaulah itu akhirnya sepuh. Masyhur ning gone riwayat. Suatu saat Umar Amiril Mukminin itu mau liwat dengan pasukannya. Dicegat mbek Khaulah wis tuwek, wis renta, wis bungkung. Ontane Umar dicekel, dicekel khitomi, khitomi apa? Kendaline. Ya, kengkange, tali kekange. Umar dikandani ku dilu, ngono. Itu berjam-jam. Wong wedok nek tuwek nak ngomong ora iso ngakhiri. Iku sekunane kuno. Iku ora wong Indonesia, ora wong Arab. Iku cara Indonesia iku nanti kula hitung diomongi jam 11, meh ape enteke wektu dhuhur, sampai meh 2:30 jam 3. Pokoknya sedurunge dhuhur nganti meh entek wektune dhuhur, anggapnya jam 11 sampai meh jam 3. Wah, pasukannya ngamuk. Piye Umar? Akhirnya bareng meh dhuhur, "Ngapunten gini, entek asar, apa asar, entek dhuhur, ngapunten gini iki kula dereng dhuhur, tak dhuhur riyin. Mengke terusno." Roh sopane ngono, pasukan Umar tanya, "لماذا يا أمير المؤمنين?" Masyhur jana. "Kamu tahu siapa yang menghentikan saya itu? Dia adalah Khaulah yang ketika protes didengar langit tujuh." Kalau Allah saja mendengar, masa Umar tidak mau mendengar? Pangeran wae من فوق سبع سماوات, dari langit tujuh ngrungokno Khaulah, kok aku terima Umar. Kang umpama aku ora wedi zuhur entek tak rungokno sak entek omongane. Piye gitu. Lah, mulane sing bener iku surat Mujadilah. Tapi umumnya wong maca Mujadalah ya mujadalah, aja keminter, ya biasa wae. Wong kula sing pinter melok bodoh. Mulane wis agak tak uang wis melok bodoh. Kula kita pinter ya pas mulang ini, bar iku wis bodoh menes. Wis mergo mau kepengin mlebu أكثر أهل الجنة napa? Jadi akhirnya napa? Seperti ngendikane Pangeran وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن napa? أمهات. Bon, jadi ini jelas ya. Jadi zihar itu tidak sama dengan talak. كما kaya perkara ذكر kang den sebut apa ما في المجادلة atau في المجادلة dan surat Mujadilah atau surat apa? Mujadalah. Tapi sami lah, Mujadalah lagi sami. Cuma lebih spesifik Mujadilah, mereka ayatnya apa? قد سمع الله قول التي تجادل. تجادل kang bantah sapa التي. Berarti isim fa'ile napa? Mujadilah. Sing wong wedok sing bantah. وما جعل lan ora gawe sapa wa ta'ala أدعياءكم ing anak angkat sira kabeh جمع داعي. Te lafat أدعياء jame داعي. وهو utawi dai iku من wong. يدعى kang den undang sapa من لغير أبيه maring nisbat liyane bapak man. Diundang ابنا minangka dadi anak له keduwe غير أبيه. Allah ora gawe anak angkat itu dipadakno أبناءكم ing anak sira kabeh حقيقة hakikat. Ora iso misalnya anak angkat kok berhukum sama persis dengan anak kan anak kandung, ora iso. قولكم pengucap sira kabeh بأفواهكم lan cangkem-cangkem sira kabeh. اليهود tegese wong Yahudi والمنافقين lan munafikin. قالوا padha komentar sapa wong Yahudi lan orang munafik. لما تزوج semangsa nikahi sapa Nabi صلى الله عليه وسلم nikahi Zainab ing Zainab. بنت جحش kang dadi anake Jahsy التي kang كانت kang ana sapa Zainab iku. Imra'ata Zaid bin Harisah tahu dadi bojone Zaid bin apa? Harisah. Alladzi kang tabanna kang ngangkat anak hu ing Zaid sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu padha ngucap sapa wong Yahudi lan orang munafik ngene. Kamane kan ngene, Zaid bin Harisah niku riyen dipek anak angkat Kanjeng Nabi sampai keceluke Zaid bin Muhammad. Iki keceluke napa? Zaid bin Muhammad. Terus Zaid itu duwe bojo jenenge Zainab. Nah, berhubung Zainab iku bojone Zaid, dianggap mantune Kanjeng. Bareng Nabi nikahi Zainab dikomentari Muhammad nikahi mantune. Napa? Muhammad nikahi mantune. Padahal Zainab iku trimo bojo sangka anak ang. Lah, sing haram tenan kan ngerabi bojone anak kan kandung. Jadi kados kula misalnya kan gak mulai nikahi bojone Hasan misalnya, mergo anak kandung. Tapi nah, anak angkat angsal. Mulane ning Quran disebut wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Kowe iku haram nikahi cah wedok sing dadi bojone anak kandung. Napa? Wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Terus begini. Qalu padha komentar sapa wong Yahudi lan wong munafik tazawwaja ngawini sapa Muhammadun Muhammad imra'at ibnihi ing bojone anake Muhammad. Padahal hakikatnya ora anake Kanjeng Nabi, tapi anak angkate Kanjeng Nabi. Berarti secara nasab ada enggak hubungannya Zaid dengan Kanjeng Nabi? Enggak ada. Berarti bojone Zaid ya enggak ada hubungan nasab sama sekali, hubungan musoharoh ya enggak ada. Berarti hakikatnya Zainab wong liya total opo mantu? Wong liya total. Paham ya? Fa'adzaba mongko gorohno hum ing wong Yahudi lan munafik sapa wa taala fi dzalika ing dalem kono-kono kabeh. Wa ta'ala yaqulu dawuh sapa taala al haqqa ing dawuh sing hak. Fi dzalika ing dalam babakan mengkono-mengkono anak angkat lan dzihar. Maksudnya fi dzihar lan fit tabanni. Maksudnya dzihar ya dibatalno ora setingkat talak, tabanni ya dibatalno gak setingkat anak kan kandung. Mulane hati-hati ge, pokoke kula bolak-balik matur, anak angkat iku hati-hati. Mergo ana hukum ora nikah tok. Kula bolak-balik matur nggih. Misale kula mek anak angkat cah wedok utawa cah lanang. Terus diarani misalnya Sri binti Bahak. Bareng cah iku gede roe binti aku. Ape sholat salim mbek aku. Ya kan tetap saya tidak mahram sama sekali. Dia sholat saja pede karena ngira saya bapaknya. Padahal setelah pegang saya itu artinya pegang orang lain apa pegang bapaknya? Berarti wudhunya batal nggak? Batal. Bahaya sekali. Jadi ini bukan urusan sama misalnya anak angkat saya itu lanang. Ape sholat, wis umur balig salim mbek bojoku. Batal gak? Batal. Dia ngira gak batal karena taunya dia anaknya saya dan itu ibu. Makanya kok Islam tuh melarang sekali anak angkat. Anak angkat yang nggak dinisbatkan ke bapak aslinya, ya. Kecuali kowe ngadopsi sebatas sayang, nopo? Misalnya kowe ra nduwe anak, me anak, tapi arani iki anak iku. Tak pek, tak rumat, tapi jangan sampai nasab itu disilakan Sri binti, nggak boleh. Tetap harus pakai nisbat bapaknya yang asli. Jenenge ud'uhum li abaihim huwa aqsathu inda. Harus status ke bapak asli. Ojo wong kaya wong-wong, lah nek tak omongi kok tersinggung, ora usah, iki hukume Pangeran mesti luwih maslahat. Sekali kudu yakin, ainul yakin, hakul yakin, nak hukume Pangeran luwih napa? Maslahat. Mulane kula nu keras sekali masalah hukum-hukum tadi, misalnya itu potensi masalah batal wudhu, belum potensi nak cah iki ra roh nyongkone anakku nanti nikah sama adiknya karena adiknya agak kumpul. Kulo nu nate diceritani santri kulo Bojonegoro, setelah saya fatwa seperti ini, ada anak kecil itu lelaki, di anak angkat wong Jakarta, sudah di Jakarta dengan nasab Jakarta, pakai bapak Jakarta. Suatu saat saya kuliah pacaran mbek Bojonegoro. Untung diselametno Pangeran. Ketika lamaran ke Jakarta yang ngantarkan Pak D-nya. Pak D-nya kagetnya bukan main. Ternyata di rumah yang dulu dia ngantarkan kakaknya. Duduk rumah dia, wah, aku kenal. Koyok aku tahu rene. Ternyata dia ingat ketika ngantarkan kakaknya diangkat orang itu. Ternyata kakak kandung pacaran. Gara-gara dia pakai nasab Jakarta, dia pacaran taunya ya cah Bojonegoro pacaran be Jakarta coba. Andikan tuh sampai kawin kan. Itu di masalah kawin ya ekstrim. Di masalah sholat juga. Coba anak itu sudah akil balig, bertahun-tahun dia kalau mau masuk ke masjid salim. Ya enggak? Coba. Padahal tidak mahram kan? Paham ya? Makanya Kenapa Islam tegas kalau memanggil anak angkat sekalipun ya ادعوهم لآبائهم, harus dipanggil sesuai nasab bapaknya. Karena ini terkait hukum apa? Wudhu, hukum apa nih? Nikah. Kadang-kadang kita alasannya mau melankolis, engko anak gede tak kandani, nah saya tersinggung. Tidak usah begitu, hukumnya Allah pasti yang terbaik. Kok masalah faraid, للذكر مثل حظ الأنثيين itu dilatih. Saya itu mulai kecil tasbih anak saya sama Hasan tak latih. Ketika Hasan tak jak umroh misalnya, kamu perempuan, kamu harus ridho karena Hasan tuh yang calon ganti bapak, harus warna Nabi gitu. Ya Pak, saya ridho. Memang Hasan harus dapat lebih banyak karena tanggung jawabnya. Harus dilatih mulai kecil sehingga nanti kalau secara warisan itu perempuan kalah banyak dengan lelaki, dia terlatih ridho. Piye hukumnya Allah للذكر مثل حظ. Nggak usah kayak sekarang emansipasi, kesamaan gender begitu, itu aneh-aneh. Lagi pula sekarang logikanya saja. Kalau Hasan dapat warisan dua, anak saya perempuan satu. Hasan nanti punya istri ya menanggung istrinya. Kan pas. Nanti tetap ketemu tiga. Berarti Hasan bawa dua, istrinya bawa satu, tiga. Sama anak saya yang perempuan dapat satu, dia dapat suami yang mendapat dua. Ada kan sama-sama hukum Islam, kan nggak ada masalah. Problemnya wong do goblok bareng-bareng. Mikir ora iso. Paham? Itu satu. Kedua, apa ada jaminan anak sing nggawa warisan akeh gak mlete mbek bojone? Ora nggawa apa-apa, mletene ra karuan. Saiki misalnya cewek itu diwarisi padha mbek sing lanang rabi. Oh, nggo bal-balan sing lanang. Wong ora nggawa apa-apa mletene ngono apa meneh. Lah, iso wae sirine apa wong wedok sebagai sithik ku ben gak kumo luhur. Yes, pokoknya kita لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله. Dadi Allah wis pirsa nak faraid ape digugat wong akeh, wis pirsa, rumangsamu perlu mbok kandhani. Ada saya di seminar, oh ini zaman berbeda, emansipasi. Oke, ini harus kita tinggalkan. Rumangsamu Allah ra pirsa. Pertama Quran faraid turun, Allah ngendikan لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Wis faraid wis ngene iki, kowe ora roh ndi sing mas. Lah, aku iku Pangeran, aliman hakim sing luwih bisa. Muni nggih kowe kok ora gelem. Ono emansipasi, kesamaan gender. Lah, rumangsamu kesamaan gender sing ngomong wong di wong barat. Wong barat tenang ae, lanang wedok kumpul berburu, macake padha celanane, padha macone. Lanang mbek wedok nganti ra ono bedane. Lah, mereka berpikir gitu pancen adate ngono, sing wedok celananan, sing wedok kathokan cekak, sing lanang kathokan cekak. Kene gak, zaman nenek moyang kita awame sing wedok kembenan. Wis macake ra padha mbek sing mana-mana. Nak goblok aja aja aja. Goblok dhewe wis ngel-ngel wong akeh malah apa? Aja-aja. Aneh-aneh. Jadi Pangeran wis pirsa, mulane ning faraid nganti Allah ngendikan للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها terusnya sampai ditutup لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Kamu itu tidak tahu mana sih yang lebih manfaat bagi kamu. Kita sendiri tidak pernah tahu yang lebih maslahat. Lah, nak podo-podo ra roh سمعنا و Makanya saya mulai kecil anak saya itu tak latih. Sampai sekarang masih tak latih. Loh, soal saya nanti misalnya kasih seorang bapak lebih sayang anak wedok, ya nggak apa-apa. Misalnya cah wedok sering ditukokno dolanan. Wong tak hitung biayanya iku padha. Anakku kan lanang kan gak seneng dolanan. 5.000 ya seneng, wis pokoke calane. Sing wedok iku sampean warisane sithik muni cuma wis larang. Lah, kalungnya larang, gelake larang. Engko dolanane yo larang, klambine yo larang. Anak kula lanang tukang klambi ning pasar wis oke, tenang wis modele ora terus. Nah, wedok tukono mboten purun, milih. Terbaru, terkini wis. Oh, mbok itu kok padha. Lah, misalnya cilik wis kono, gedene warisane padha kan gak. Lah, Allah eling kabeh. Lah, wong-wong sing pakar-pakar mosok tau eling. Allah kan sing pirsa mulai cilik. Mulane Allah wis pirsa nak faraid tapi digugat iki. Mulane ngendikan لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Kowe ora roh lan ora bakal roh ndi sing paling man. Mulane sebenarnya apa سمعنا و Oh, nurut aku. Nurut Pangeran inane nang ndi? Nurut bedat sing duwe langit. Anak nurut padha manusane ngono to. الذي kang تبناه kang anak angkat ه ing الذي sapa Nabi صلى الله عليه وسلم. قالوا تزوج محمد امرأة. فأكذب mongko nggorohno هم ing wong akeh sapa wa ta'ala والله في ذلك ing dalam mengkono-kono تبني lan napa? Zihar fi hukmit tolak ya. Jadi rujuke fi dzalika e fit tabanni lan zihar fi hukmit tolak. Wa ta'ala yaqulu dawuh sapa wa ta'ala al haqqa ing dawuh sing hak fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Nah, mboten nggih, fa akdzabu fi dzalik ing dalem mengkono-mengkono tabanni lan darani zihar fi hukmit tolak. Wa ta'ala yaqulu dawuh sapa ta'ala al haqqa ing hak fi dzalika ing dalem ibtali tabanni lan ibtali zihar fi hukmit tolak. Maknane Allah mengatakan hak apa? Membatalkan hukum anak angkat setingkat anak hakikat dan membatalkan hukum zihar setingkat tolak. Napa setingkat tolak? Wa ta'ala yahdi nunjukna sapa ta'ala asabila ing dalane sabil al haqi tegese dalan hak. Ini kula waca ini sak paket berarti. Lakin ud'uhum, tetapi ning undang sira kabeh hum ing anak angkat, mbok undang li abaihim kesesuai nasab bapak asline anak Kalau kamu manggil anak angkat ya dengan status bapaknya yang semestinya. Jangan kamu sebagai pengangkat. Nanti kerancu, kacau hukum Islamnya kan. Ini jelas ya. Ud'uhum li abaihim. Huwa utawi doa li abaihim to huwa utawi nida li abaihim manggil dengan nama bapaknya iku aqsathu luwe adil, a'dalu tegese luwe adil inda wa mungge Allah. Saiki fa illam ta'lamu mongko lamun ora ngerti sira kabeh abahum ingkang bapake mereka. Misalnya kamu temukan di jalan, kowe ora roh bapake sapa. Fa ikhwanukum mongko panggil seduluran sira kabeh fiddini dalam agama wa mawalikum lan wong sing mbok rumat sira kabeh. Anggap ae banu amikum. Jadi gampangane ngene. Ana anak ditemokno ning dalan, bapake ndak diketahui, mbok rumat nganti gede. Yo alate wae, Cung, kowe nak ngundang aku lek wae yo. Pokoknya aja muni bapak, nak ngundang aku le utawa man. Butuh itu supaya dia tahu kalau itu tidak bapak, karena efeknya kalau dia ke bapak, dia nanti salaman sama istri kamu pas mau sholat batal kalau dia lelaki, kalau dia perempuan salim sama kamu panjang lah panjang. Pokoknya dengan panggilan yang dia tahu kalau itu tidak bapaknya asli. Kalau nggak diketahui bapaknya asli, manggil kamu ya fa ikhwanukum fiddin wa mawalikum, misalnya dianggap banu amikum. Banu amikum berarti apa? Cara Jawa ngundang apa? Le toman. Selama ini kita kan ya gitu kan. Togo-togo kula iki ora ponakan kula kabeh. Angger ngundang wong luwih tuwa ya le. Cek susah ya apa? Ya selama ini kan kita sudah melakukan gitu. Ono cah ayu menarik, ngundang Mustafa ya lek, gak mungkin ponakane Mustafa. Mosok cah ayu ngono ponakane Mustafa. Mesti aku ya ora ikhlas kok iso. Lah tapi ya umume ngono, angger wis tuwek ya. Le, engko misale Rukin wis manen, Mbah. Ngono iku apa terus putune? Kan ndak. Lha iku Quran saking kepingine konsisten ning hukum, pokoknya nisbat ning bapak asli. Nak bapak asli ra diketahui, anggap bae banu am iku mis cara Jawa udah le tak de. Pokoknya dengan panggilan yang dia supaya tahu dan yakin itu tidak bapak asli. Lah soal kowe tapi kok tersinggung ra bapak. Tetap hukumnya Allah, asal kita sayang dan kasih sayang kita ada rubah, tetap dia nyaman saja. Apa kok wong dirumat majikan ini Jakarta tetap nyaman. Angger majikannya apik sing dirumat kan nyaman. Tanpa kita harus memanggil bapak, engko undang bos. Kan banyak misalnya orang hidup di Jakarta melok majikannya, dia manggil ya bos atau tuan. Dia kerasan karena apa? Majikannya apa? Artinya untuk supaya anak ini nyaman kan nggak perlu mengorbankan status kon manggil bapak. Paham maksudnya? Paham ya? Awas ora paham. Tapi yo mau ora paham terus jadi mau ahli jannah. Niki jelas aturannya. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu 'inda Allah. Fa illam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Mawalikum misalnya banu amikum. Misalnya diceluk anake paman. Misalnya cek cilik ini gitu. Fad'uhum bima datil ikhwan bi an taqulu lahu ya akhi masalan. Banu amikum tafsirun mafa'ni lakum min jumlah ibnul ambal makna dalam ta'rifu nasaba syakhsin wa aratum khitab faqulu lahu yabna ammi masalan. Jadi misalnya ngeten nggih, kula mek anak angkat, gak tahu bapake. Nggih gak tahu. Ya sudah, aku nyelok aku ben paman utawa lek. Anak-anakku ngundang yabna akhi utawa ya akhi. Mergo nak muni dulurku iku ora mesti sebapak. Mergo kabeh sedulur agama fa ikhwanukum fiddin. Tapi sing penting bapak ini selesai, asal bapak selesai liyane gak mengikat. Lho iya to nggih, misale kowe di anak angkat, ngundang kowe wis man, paman to lek. Engko anak kandung ngundang adikku wis gak masalah mergo pokoknya kan bapak, paham ya? Mulane dawuh Allah Taala. Undang فإخوانكم في الدين ومواليكم. Misalnya istilahnya disebut بنو عمكم, anaknya paman. Nah, biasanya kowe nak undang anaknya paman, loh. Lek kan? Atau أخي, anaknya dulur ini. Pokoknya sing bangsa ngono nih. Pokoknya apa saja lah, yang penting panggilan yang memastikan itu tidak ada hubungan nasab. وليس lan ora ana iku عليكم ngatasi sira kabeh apa جناح dosa. فيما ing dalem perkara أخطأتم kang salah sira kabeh به iklan ما في ذلك ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Manane في ادعاء tadi asal zaman dhisik. Ngaku-ngaku ora apa-apa, zaman dhisik. Tapi ولكن ما ولكن فيما tapi ing dalam perkara تعمدت kang jarap قلوبكم ati-ati sira kabeh فيه ing dalem ما وهو utawi ما تعمدت iku بعد النهي. Wis sing wis kliwat ya wis tak sepuro dawuhe Pangeran, tapi saiki aja baleni wong saiki wis tak larang. Mulane kula suwun sing ngaji teng mriki, nek ana wong mek anak angkat, nak sampean keluarga ta tangga wis dikandani apik-apikan. Nah, iso dilatih tetep kenal nasab aslinya. Misalnya kepeksa kadung manggil bapak, tetap ditunjukkan bapak aslinya. Sampai dia tahu betul kalau itu tidak bapak. Paham ya? Pokoknya ini jelas ya. Allah memaafkan dulu-dulu sebelum kamu tahu dan sebelum saya larang. Tapi sekarang nggak boleh karena sudah ada larangan disebut ولكن ما تعمدت قلوبكم فيه وهو بعد النهي. Saiki sakwise dilarang ya aja lakoni meneh. وكان lan ana sapa Allah غفورا akeh nyepurane. Ya akeh nyepurane. لما maring perkara كان kang ana apa ما من قولكم saking ngucap.